Mataku ki mang kena apa? Ya an ngene iki. Apa kok ya Tangi turu mek. Ora lah gini ya kok sembarang ya sing lakoni to kok ya. Bah, iki piye? Salat paling wis mbok wene mbok jaluk neng biasane ilo-ilone wong Jawa iki ngono. Ya piye ya? Iki timbilen, to timbilen to. Heeh. Kayu panggang ngono ae. Makakno to. Kemeng era mek. Aja medit-medit lah wis di. Medit piye to medit piye iki? Wene mbok jaluk. Kowe iki wis ora usah nyeneni aku solusine iki piye ngono lho, Bu. Ya, butono sampe entek ngono ben protol kabeh. Ngono lho. Kaya Kemeng ya. Mingko waras-waras wis to, pokoke entek resik waras mingko. Ngono lho, Gak. Yo mongi biasa. Delok to malah peh kaya ngene lho malahan. Alah yo bah. Besok lah waras. Janji kowe ora nglakoni sing ngono-ngono lah yo ora apa-apa. Wes, Heeh. udah jabut ana kana lho, engko lak ae ngonoan penak. Piye iki jebolno Bu? Kok Pah. ya piye? Alah kaya. Ngono sing disalahne apa enggak aku wae lha kuwi yo salah-salahmu dhewe. Kaya Ndak iki jebolno iki, Bu. Pah. wis ndang kono ndak cepetan. Piye? Iki aku mbok kon piye? Kaya peh Kalau aku sing jebol iki. Ono tenan. nyapa lho pancen kowe pancen. Jebol ya hidupe. Engko aku lek sing jebol salah nek kleru nek. Pah. Salah.